suatu hari di negeri antah berantah yang damai dan tentram, Simbelung dan Togog lagi bersendau gurau di taman. Gok, piye to sejatine majikane awake dhewe iki? Ngopo? Yen tak pikir Betari Durga ki pengene opo kok katon sedih wae. Ya kuwi Long, Betari Durga ki pengen dadi ratu. Anang piye? Kira-kira iso dadi apa ora? Kuwi yen tak kira ya ora dadi. Ayo roh dhewe to Betari Durga ki piye sipate. Ketika masih bicara begitu, datanglah Betari Durga menuju ke Togog dan Belung. Gok, Togog, inje, aku ki sedih. Aku sedih banget, tulung ono. Wonten apa to? Betari, aku ki kan ora iso dadi ratu. Nanging aku kuciwa. Wis para manungsa ora gelem dukung aku kabeh milih aku ora iso dadi ratu. Mula saiki aku saji penjalukku marang awakmu, kowe kudu iso setuju. Togog, nyuwun apa? Aku ora trimo, aku ora lilo yen donya iki tenang. Lho, maksudipun ki ngene, aku pengen kowe gawe gara-gara. Lho, gara-garane pun apa? Iso ora iso kae gunung sing ana kelute kae. Lho, gunung kelut ya kuwi kan meledos. Lah, napa nggih saged wong statuse mawon tasik siaga nuju awas, iku awas tunggal kalih 3 sekawan tingkatan tasik kangen niku ora. Aku pengen sak jam kudu iso meledos. Lho, pekaten. Ya wis, yen kaya ngono. Long bilang, ayo budal. Tak, nanti kok. Ayo iki meledos ke gunung kelut. Saiki budal. Loh, ayo budal. Maka berangkatlah si Togog dan Belung mengajak para Balakurawa membuat gunung kelut meletus dalam waktu singkat. Letusan gunung kelut tidak kurang dari 1 jam setelah Betari Durga marah-marah ingin menjadi ratu tidak jadi. Yuk kita lanjut.